Bapak kula niku nek nang terminal we dundang den karo kere ya, Pak. Lah kok dadi sampean ngunekke bapak ana syarate. Ning Semar kudu nyembah, kudu tata krama karo Bathara Guru. Sampeyan iku dumadi saka kuninge ndok. Ngono. Putihane bapak, kulite Siwataga. Sampeyan iku tiba enom. Ora ana sing enom kok duwe niat sing tuwa kon nyembah, sing tuwa kon tata krama. Kanthi sak merdekaning penggalih ya, Pak. Iya. Iya. Apa kowe iki ndapuk sinoman barang? Welo. Padake cah tipis. Piyai semene asugo kabeh, Pak. Iya, iya. Lah kok urung metu-metu, urung tuku. Oh, urung tuku kok domongke ora. Sabar. Wong sabar iki jembar penggalihe. Iki ngene ya, Pak. Aku kuwi duwe niat, Pak. Duwe niat apa? Aku kira dadi pengareping kampung. Saora-orane arep anakmu kaya ngene iki anakmu iki dukuh. Heeh. Lah iki jane aku ora wis rampung le dadi dukuh. Mergo aku wis nyelekke pakaryanku iki. Aku ki wis tuwa, sing enom-enom kuwi wis isih luwih pinter, iso tumangkar pikire, iso luwih dadi jalaran Pedukuhan Pringapus iki maju. Iya. Wong ki nek wis ngrumangsani ora iso mikir, awake wis kendhu, ragane wis nglokro. Kuwi ora usah dadak kudu tetep budidaya. Ning diselehke luwih apik. Mengko sing enom-enom sing bakal ganti kuwi malah luwih prayoga. Ha ning kocapa ternyata wong kene ya ora ana sing gelem genteni aku, Pak. Mula aku didaulat tetep dadi dukuh meneh periode 2019 nganti 2224, Pak. Suwe men. Ha iya karang dukuh ki suwe. Iya, ora apa, Mah. Bareng ngono aku terus duwe ide. Gandeng kawula sak Pedukuhan Pringapus ki pancen setuju aku dadi dukuh. Tur to nek aku dadi dukuh ki wis ora ana kerusak, ora ana keramaian, ora ana regejegan, kabeh padha sayuk rukun manunggal tetunggalan. Apa sing tak dawuhke iki mesti do dileksanani. Ayo, Cok, ayo Mas, ayo Dik, pendak seminggu ayo padha resik-resik. Saluran kali do diresiki kabeh. Mula bapak mesti nggumun. Mlebu dusunku kene iki rak ketok resik to, Pak. Wadah uwohe kabeh tak padha, tak cet. Ora ana wong wani mbuang plastik sembarangan, ora ana. Mergo nang Pedukuhan Pringapus kene iki nek nganti mbuang sampah sak penake dhewe mesti entuk hukuman. Didenda karo masyarakat. Wis dadi pasurjar-surjas apa, Pak? Alon-alon. Kalang cangkeme kekambane. Pasar rujukane kawula. Iya. Kali-kali ya resik. Beh, aku liwat kali sing arep mlebu nang kene mau lah kok dadi saiki bening. Uwuh-uwuh do diresiki. Ngono. Ora entuk buang uwuh sembarangan, kudu nang nggone. Lah, uwuh-uwuh mau dimanfaatke karo para kawulaku. Kuwi didadekke pupuk, uga ana sing didadekke srana iso dadi wujud geni sing iso nggo godhog wedang. Weh. Lah kok malah mletik. Pikiranmu malah tekan semono. Sing mikir dudu aku mung melaksanakan. Sing mikir ya para-para nom-noman sing pancen pinter-pinter. Pendidikane dhuwur-dhuwur kuwi tak salurke, tak sampaikan ke masyarakat saiki wis dadi sing kepenak. Iya. Kaline resik to, Pak? Mula aku nggone kena tulisane pinggir kali kae saiki wis do ngerti karo kahanan lingkungan sing kudu resik. Kawulaku ora ana sing padha BAB nang kali iki wis ora ana, Pak. Syukur. Mergo kaya ngono kuwi ya marai reget, kudu duwe papan pambuangan sing apik, sing becik. Betul. Syukur dole. Saploke aku sak keluarga ora BAB nang kali, kaline resik, Pak. Wah, ya mendheke sak keluarga kok. Mula kok ya. Iki kawulaku ki do njaluk apa?
njaluk supaya Karang Pradusunan Pringapus kene iki supaya luwih terkenal, supaya luwih apik, supaya luwih becik. Mula tak canangke dadi dusun budaya. Waduh. Siji dadi dusun budaya, loro dadi dusun wisata. Kudu duwe papan wisata sing apik, sing becik. Pereng kidul desa kae wis dibangun karo para nom-noman. Saiki iso dienggo papan dienggo ngenggar-enggar ati, nyawang pemandangan, iso dienggo apa kae panek foto raine dhewe apa ngilo. Selfie. Ha, waduh bapak barang ngerti selfie. Gleleng tenan Semar iki. Ae sapleke nyekel HP aku ya ngerti selfie. Heeh, kuwi dadi papan wisata. Ha iki Padusunan Pringapus kene arep tak bangun meneh, Pak. Bangun seranane. Seranane arep tak bangun ya lahir ya batin. Ya lahir kuwi wangunan sing kasat mripat, batin kuwi wangunan sing apa jenenge kuwi? Pembangunan batin kuwi pembangunan morale para kawula. Niatku pancen ngono. Aja ndok anggap Bagong iki isane mung sembrono, aja mbok anggap Bagong iki isane mung kurang ajar, ora. Aku nek nata kawula sak padusunan ya lahir batin. Merga kuwi kewajibanku. Wah. Ora nyono. Lah kok dadi kowe malah pinter beda karo kakang-kakangmu. Kakangmu ku ya dadi pengareping padusunan ning kok dusune saya reget, saya sak karepe dhewe. Tergantung SDM, Pak. Gareng karo Petro ya SDM rendah. Nek Bagong ki SDM-e nun sewu arep mung kaya ngene, ning iki uteke utek insinyur, Pak. Mula ora aneh nek aku ki duwe ide-ide yang cemerlang sing iso memajukan padusunan. Syukur. Ngene ya, Pak. Aku tak matur. Ya. Matur gage. Kowe kandha karo aku mengko nek aku nek iso tak bantu karo kowe, dene ora iso wong tuwa ki ya isane ming bantu donga. Waduh. Nek ming bantu dongae kene ombyokan, Pak. Kawulaku kabeh do ndonga kabeh. Aku iki ndonga ora tau kabul. Ndongake aku ndongake gareng ndongake Petro iya. Ken mbiyen rekoso terus ora tau ana kepenake. Aja sembrono. Dongane bapak kuwi mandi. Nek wewangunan lair kuwi gampang. Anggere para kawula padusunan ki padha sayek manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Sing jeneng bangun apa-apa ki barang sing abot dadi enteng, sing angel dadi gampang. Kuwi nek kabeh disengkuyung dening para kawula. Lah syukur dene apa sing tak jangka kuwi iso kasembadan. Iya. Dalan-dalan ning omahku ning pedusunanku ya kabeh tak cor. Ora kok nyuwun pambiyantuning para Pandhawa sing dadi juragane awake dhewe. Neng kabeh swadaya kawula urunan sing mampu urunan semene ya semene, sing luwih akeh ya ditampa. Mengko digarap bareng-bareng kuwi pembangunan lahir ketoke wis mlaku kanthi rancak. Syukur Bagong. Aku kok dadi kleru biji karo awakmu ya. Mula aku wegah tekan Pringapus kene merga pendak-pendak aku kuwi gumono ning pikirku Bagong kok dadi pengareping para kawula. Kawulane mesti pating slebar ora karo-karuan, dusune ya mesti ora temata. Ning bareng aku mlebu kene, anak telu sing iso disawang nggone minangka dadi pengareping pedusunan kok ming kowe Bagong. Matur sembah nuwun, Pak. Kabeh iki ya merga saka nggone nggonku ora kok pikir aku dhewe ning disengkuyung tangga teparo sanak kadang mitra kawruh. Iya bener sateruse. Sing arep tak dandani iki batine para kawula, Pak. Batine piye para kawula? Karang sing jeneng dusun ki ya kadang kala ora kok wong pribumi tok sing sok teka utawa sing manggon. Heeh. Ning pancen kadang kala nuwun sewu. Ya ana pendatang tegese wong saka liyan daerah sing mlebu ning padusunanku. Kadangkala wong-wong kuwi mau sosok nuwun sewu, ana sing nggawa pengaruh apik, ana sing nggawa pengaruh elek. Iya.
Ha, iki kacarita dusunku ki pancen ya saperangan wis rukun wis apik ning suwe merga ana pengaruh sing elek saka njaba kuwi saiki rada renggang saiki rada ora prayoga Pak. Mula aku duwe niat mbalekke kerukunaning wargaku ana ing dusun Pringapus. Mula aku duwe niat kepengin bangun desa Pringapus ya dusun Pringapus kene Pak. Lah kok kowe kaya meri karo aku. Pendak-pendak Semar bangun Karang Kadempel kok saiki Bagong bangun desa Pringapus. Sing dadi lakon ya ora mung kowe tok, Pak. Aku ya iso dadi lakon. Tergantung permintaan. Nah, penjalukane kaya ngene iki piye carane supaya iso ngaturake mula aku pengen bangun batine para kawula supaya tetep ruket karo padusunan sing dilenggahi. Merga nek wis lenggah nang padusunan Pringapus ki Pringapus dadi bumi wutah getih, dadi bumi sing wajib didepani, sing wajib dibelani. Ha ta Mir? Lah kok Mir meneh? Ha ta Pak? Terus mula aku pengen supaya dusun iki iso reja. Aku terus nalika semana nglakoni tapa. Wih, kowe tapa? Semedi, Pak. Nang ngendi? Ya nang omah. Ora lunga nang ndi-ndi, ning aku nglakoni ora turu sewengi nutuk tekan biar gagat bangun esuk nyarengi adan subuh. Kowe entuk sasmita apa to, Le? Sasmita sing tak tampa nalika semana gawang-gawang capet-capet tak rungokke saka jero omah ki nang jaba ki kaya kumrusak angin gedhe terus barengi eneng swara. Weh. Suarane piye? Tengah wengi jam 12:30 lho, Pak. Suarane lamat-lamat tak rungokke suarane kaya kuwi kirek. Udu sasmita to? Udu. Bar kuwi Mir. Bar kuwi eneng sasmita swara. Kaya wong nyuwara nganggo sound system. Gumontang ana ing tawang. Tak rungokke dusunku iki sarja. Lemah ripah gemah. Gemah. Udu lemah, udu. Gemah ripah loh jinawi karta tata turaharja nek kudu disarati kudu ditumbali. Tumbale apa? Apa to kae lali aku. Ora tak catet soare Pak. Dieling-eling. Kuwi mergo nek nganti sasmita tenan nek ora tok lakoni ora apik kedadiane. Ning nek kowe kelingan kuwi sasmita tenan ucapno mengko nek bapakmu iso budidaya tak budidayake. Dieling-eling, Gong. Waduh ayo wis lali Dek kapan to? Malam Jumat Kliwon wingi. Oh, malam Jumat Kliwon iki to. Heeh. Aku jan nglakoni tenan. Wit sore ora madang aku rek. Arep maghrib ae aku ora madang, ora ngombe. Oh, ya syukur. Adate kowe nek tengah wengi iki gawe mie goreng. Ayo kuwi sore ora madang jam 2:30 gawe mie. Njuk les prihatin ki ya apa aku tak takon. Prihatin kok gawe mie. Sene nyatane ya entuk sasmita kok. Ha iya sasmitane apa eling-elingen. Ngono nek bapak iso bantu barang rak prayoga to, Gong. Suarane seru tur gedhe lho, Tru. Suarane sapa ya? Lah aku ora ngerti. Kok takon aku. Ngene yo ngilahing. Wah, nganggo ngilahing ki dewa. Sajake bareng karo angin kok Bathara Bayu ya? Ora. Udu. Dewaning Maruta ora Bathara Bayu to, ning ketoke udu. Gong, nek dusunmu arep apik, dusunmu arep becik, penjangkamu iso kelakon. Dusunmu iku kudu tok wenehi tumbal. Tumbal apa, Le? Kewan apa piye? Udu. Apa ki jenenge? Buah-buahan to, Tru. Tumbal kok buah-buahan. Nah, wong cebute muni buah-buahan kok. Plem pertangga jiwa karo jambu dipanirmala. Gregah esuk bar subuh adus nyangking pit aku, Pak. Nggolan nang pasar buah ki ora ana blas.
pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala ki ora ana. Nganti aku ngomong karo bakule nek onten kula tuku pinten-pinten kula bayar kenceng. Ning ora ana, Pak. Nah, iki bapak ki rawuh mrene tak suwuni prisa. Jambu dipa nirmala pelem pertangga jiwa kuwi asline eneng apa ora? Tukule nendi nek ana omong aku tak nembung karo sing duwe jambu utawa sing dipelem nek ora entuk tak colonge. Nek syarat ki aja dicolong gong ora mandi ora ditembung sing apik-apik. Lah kok dadi sasmita sing tok tampa kaya ngono. Eneng ora ya, Pak? Ana. Nendi kuwi? Kuwi ora gumlarane ing jagat. Lho. Ora gumlar ning jagat ora. Ning kuwi tukule mapan ana ing kayangan. Kayangan ngendi? Suralaya. Waduh. Gale opek piye, Pak? Mongko tekan kono wae radong aku. Mongko dadak munggah gunung dhuwur banget jare. Iya. Kayangan Suralaya. Kuwi sing duwe Bathara Guru. Kuwi dhaharaning para dewa. Dewa iki ora mangan sega, ora mangan beras. Ning pangane wujude jambu dipa nirmala pelem pertangga jiwa. Terus aku saiki tak takon, kuwi piye carane njaluk kuwi, Pak? Kuwi ora gampang, kuwi angel. Ya nek Bathara Guru kuwi ngeparengake, nek ora ayo. Lah arep piye lek arep njaluk? Wong sing duwe panguwasa Bathara Guru. Ya nek diwenehke, nek ora rak malah cilaka to nggonmu bakal mbangun pringapus kene iki ora bakal kelakon. Lah nek nganti aku ora kelakon aku wirangno, isen aku pengareping para kawula wis dipasrahi, iki wis mathuk, wis sarujuk. Wong sak padukuhan masrahke karo aku, kok nganti ora kelakon gayo. Pelem pertangga jiwa karo jambu dipa nirmala. Ayo isen aku mir meneh. Pak. Piye wis gayangno? Lah saiki ngene. Aku tak takon karo kowe. Jare kowe iki dewa, Pak. Hah? Pak, jare kowe iki dewa. Biyen aku dewa. Ning sadurunge wujud kaya ngene iki pancen aku dewa. Mbok kowe sing munggah nang kayangan. Bantu karo anakmu Bagong. Terus kowe nembung karo Bathara Guru. Ora tepung karo Bathara Guru. Ombyaking kawula pringapus ki do ngandhake Semar ki dewa. Ketoke kae disawang pusaka isa kandha jimat sing bisa jengat ngucap ngawur jimat sing iso ngucap ya ya sing do ngomong pancen kaya ngono kuwi ning aku ora rumangsa dadi kaya ngono kuwi ora usah sok ngapusi kowe nek pancen kowe dewa kowe munggah ning kayangan nek kowe ora iso munggah ning kayangan ora iso mituruti penjaluke anak gunane apa kowe disebut Sang Hyang Ismanta Ismaya. Wis ana gunane percuma. Terus dewa-dewa apa kowe? Aja nyengeni karo bapak. Aku ning kayangan iki mbiyen wis suwe. Ning ora wis tau. Wis. Saiki aku tak takon sik. Kowe kok dadi wong kere critane piye? Bagong malah njur njaluk crita bapak iki piye to? Ayo critakno. Mengko nek kowe gelem crita, tak nei korupsi. Apa, Gong? Kuwi lho jalan keluar solusi. Oh, solusi. Kuwi senengane sok kepengin modern omongane ora tau pas. Tane isolasi, solusi. Wis. Kowe tak omongi ya Bagong. Gareng Petruk. Sedela aku tak crita men adimu ki lega. Ha ya ngene ora ndak malah ngamuk bocah matane wis abang ngono. Aku anggere mataku abang siji ngamuk, loro ngelih, Pak. Lho. Guys, cerita? Ya. Biyen kuwi bapakku jenenge Sang Hyang Tunggal. Sang Hyang Tunggal? Berarti kuwi anak dewa. Anak dewa. Sang Hyang Tunggal saiki isih? Ya isih. Weh lah. Aku mbok ketemu Eyang. Eyang sapa? Eyang Tunggal. Wis rasa ketemu eyangmu ndak malah ngisru-ngisru eyangmu. Pokoke kowe tak critani aku anak Sang Hyang Tunggal. Biyen ibuku kuwi nglairake ora wujud menungsa, ning wujud endhog. Lho. Endhog? Katutan telek ora, Pak? Aku tak
takonane kok. Biasane kan ana templekane sithik-sithik ketok reget-reget kae. Ora, kuwi resik. Gedhe, ya gedhe. Edan. Terus ndok kuwi mau mbabar dadi wong telu. Wong telu sapa wae? Kulite dadi makmu gedhe. Makmu gedhe sapa? Togok Tejo Mantri kae mbiyen jenenge Bathara Tejamaya. Terus putihane dadi aku Sang Bathara Ismaya. Kuninge digoreng? Ora. Kuninge dadi Bathara Manikmaya sing dadi Bathara Guru kae. Mula tuwa dhewe Tejamaya, nomor 2 Ismaya, nomor 3 Manikmaya. Lah, bocah telu kuwi sing serikan aten ming makmu cilik Manikmaya. Kuwi serikan aten karo aku, karo Kakang Tejamaya ki sok ora cocok batine. Mula nalika semana aku janjane ming gojek karo Kakang Tejamaya. Aku ming ngetokake keprigelanku lan kasantosaning Kakang Tejamaya padha regejegan, padha gelut. Ning jane ora gelut, ming nyoba kasekten. Dening Manikmaya, makmu cilik dilaporke karo bapakku, ya bapakne Manikmaya Kanjeng Rama. Menika Kakang Tejamaya kaliyan Kakang Ismaya sami regejegan, sami rebut kepengin dados dewaning para dewa, nalindraning para dewa lenggah wonten ing Suralaya. Sang Hyang Tunggal bapakku nesu modar. Terus aku didukani karo Kakang Tejamaya. Lah kok dadi kaya ngono pakartimu? Ismaya Tejamaya ora nyono yen kowe ndek gegayuhan wong tuwa isih meger-meger warisane tok alap sak kepenakmu dhewe. Tejamaya Ismaya nek kowe iso muntal gunung pagering jagat sisih kulon, kowe dadi dewaning para dewa. Ismaya nek kowe iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan, kowe tak dadekke dewa. Terus makmu gedhe Tejamaya ya adreng pikire wedi karo wong tuane gunung arep diuntal. Ning ora kalu wong cangkeme ora sedeng nganti cangkeme suwek gedene kaya ngono kae. Kepleh-kepleh ngono kae. Mergane ora iso nguntal gunung ora iso. Lah kok kowe ora cangkeme ra suwek, cangkemmu ora. Tutuk. Karo bapakne kok nyangkem-nyangkemke. Mergo aku nganggo igo. Igo gunung pagering jagat sewetan tak serot. Ora tak pangan ing tak serot. Kolu ora. Ming sawetara ing mlebu ning wadukku mula aku bentoyong wetenge kaya ngene iki isine rompalaning gunung pagering jagat sisih wetan. Rupaku terus dadi elek kaya ngene iki terus didunke ning jagat dadi tukang momong para satriya. Pakmu gedhe Tejamaya dadi tukang momong para satriya saka tlatah Sabrang. Ngono kuwi critane. Oh. Berarti kowe anak Sang Hyang Tunggal. Berarti kowe mau ngonekke aku makmu cilik sing meren karo makku cilik sapa, Pak? Manikmaya. Manikmaya ya apa? Bathara Guru. Weh. Muridé pira muridé? Ora ndek murid ki Bathara Guru ki jenenge Sang Hyang Bathara Guru sing lengganing kayangan dadi pangareping para dewa. Kuwi jenenge Bathara Guru. Saiki ngene Mir. Mir menano, Pak. Nek pancen kowe kakangne Bathara Guru, kowe mau ngomong. Nek jambu diponirmala pelem pertangga jiwa kuwi nggone nang kayangan. Berarti sing duwe panguwasa rak Bathara Guru. Iya. Kowe mongko kakangne. Bathara Guru didundang mrene, Pak. Bathara Guru ki dewa. Dewane rak levele dhuwur kowe. Tegese piye? Kowe rak kakangne to. Adi ro kakang ki mesti manut. Pak. Matek aji pameling. Bathara Guru kon rawuh nang kene. Mengko aku sing nembung karo Bathara Guru. Nek bapak ora kersa nembungke, bapak mung ngrawuhke tok. Engko sing ngomongi matur aku. Iya. Nek Bathara Guru ora gelem jotosane. Aja ngawur, Bathara Guru ki dewa. Dewane rak sing gawe kowe sengsara kaya ngene. Nek Bathara Guru ora ngandhake Sang Hyang Tunggal, kowe mestine dadi dewa, Pak. Nek kowe dadi dewa, anak-anakmu ki ya dadi dewa. Uripku ora kedungsang-dungsang kaya ngene. Iki ya ngembet karo penguripaku, Pak. Waduh, malah cilaka iki, Tru. Dadi masalah malah niku, Pak.
Ya piye meneh bapak kudu nyanggupi. Dadi karepmu ngono. Ha. Ning nek aku ming sak derma ngrawuhke sing matur kowe. Aku sing matur aja kuwatir. Ning aja kurang ajar lho. Ora, santai wae wis to. Nek Bathara Guru meneke pelem pertangga jiwa jambu dipane ora masalah, ora sida njaluk pelem, mata goleke buagor tak colongi kabeh. Ki malah nekat ora. Wis, Pak. Iya, nek karepmu ngono, coba bapakmu tak matek aji pameling. Nah, matek aji lo weling, pameling lo weling. Men supaya Bathara Guru tekan kene, Pak. Iya, tak cobane ya, Bagong. Dicoba ning dituku lho, Pak. Kraos dados kula tinimbalan dening Kakang Ismaya wonten ning papan mriki. Kakang Semar. Guru Padararja sak praptamu. Pangestunipun Kyai Semar wilujeng niring sambikala Kakang. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Pangestuku tampanana ya Manikmaya. Kula pundhingga jimat paribih dayanana ing kasantosan. Iki Pak. Iya. Ayo iki Bathara Guru. Kok ora nggo buku? Bathara Guru dewa goblok ora. Ngaturna bekti. Bathara Guru, kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Bathara Guru. Iya. Ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Jenenge ulun apa Bathara Guru, Pak? Hah? Jenenge ulun apa Bathara Guru? Kok ulun piye? Aku ngaturke bekti kok ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Engko gawe ganti jenenge. Iki muni ulun ki. Ulun ki nek basa kadewatan aku. Tak tonya modar kowe. Kowe barang ulun, ngono apa piye maksude? Ora. Ulune aku, gareng kae nek nyebut awake dhewe ya ulun. Oh ya wis paham aku paham wis. Nggih. Ulun tampi pukulun. Kok ulun ki aku barang berarti ya ulun to. Nek kowe ya kowe. Kuwi basane dewa kok. Wah iki engko suwe lho terus iki engko nek ora digenahke Bagong ki cah ora paham. Pangestunipun pukulun kula tampi bekti kula kunjung nggih pukulun. Iya Bagong ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat. Nggon ulun prapta ning dusun Pringapus sayekti nampa wisiking Kyai Ismaya. Nun nggih pukulun. Pukulun bekti kula kunjuk. Iya nala garing ulun tampa. Pukulun bekti kula kunjuk. Iya Petruk ulun tampa. Pangestu ulun tampanana nala garing Petruk. Nun nggih sangat anggen kawula. Nun nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat pukulun. Kakang Semar, piye? Wonten menapa dene jeng andika Kakang nimbali dhateng Kang Rayi? Menapa badhe wonten dawuh saking Kakang Ismaya? Sing gedhe atimu ya Guru. Aku njaluk ngapura. Anane aku ngrawuhake kowe iki jalaran aku nampa pamotahe anakku Bagong. Ingkang nyuwun supaya kowe dirawuhake ning padukan Pringapus kene. Wondene wigatine apa Bagong ben matur dhewe. Mengko aku ndak kleru. Wis tole matura. Pukulun Bathara Guru wis rawuh eneng kene ndang cekat-ceket aturna apa wigatine. Bagong, dalem pukulun. Ana wigati apa dene kita nyuwun tulung kelawan wong atuwa kita ngrawuhake panjenengan ulun. Sepisan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjung nggih pukulun. Iya Bagong ulun tampa. Angka kalih anggen kula nyuwun tulung dhateng Bapak Semar supados ngrawuhaken panjenengan menika istunipun kula menika namung kepengin nuruti dhateng pikajengan kula. Pukulun prisa piyambak to. Kula menika dados pangareping para kawula sak padusunan Pringapus mriki papan panggenan kula. Andilala kula niki kok duwe rencana utawa duwe gegayuhan kepengin bangun padusunan Pringapus. Iya. Nanging nalika semanten kula pikantos sasmitaning gaib ingkang dumeling wonten ing Karna bilin padusunan kula menika badhe reja mulya ayom tata titi tentrem gemah ripah loh jinawi ya lahir ya batin waton dusun kula menika nuwun sewu
mbetahaken tumbal. Tumbali apa Bagong? Ngendikanipun dewa ingkang sampun paring wisik dhateng kula, tumbalipun menika mboten sanes namung kejawi setunggal pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Ngendikane bapak pukulun sing nandur. Ulun ora nandur nang wis tukul dhewe. Oh liar. Iya. Tumbuhan liar. Ngendikanipun menika dados daharanipun para dewa. Iya Bagong dadi daharaning para dewa, mula dewa ora ndahar. Sakliyaning pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Kuwi wis dadi panguripaning para dewa. Wondene unjukaning para dewa mau winastan tirta amerta ingkang dadi jalaran kena lara luputing pati Bagong. Wah, lah nek ngoten nyata. Iya. Lah gandeng sampun nyata. Mila kula nyuwun dhateng paduka pukulun, kula nyuwun supados samangke paringana wujuding menapa menika jambu dipa nirmala kalih pelem pertangga jiwa setunggal kemawon badhe kula dadosaken tumbal wonten ing Pringapus mriki. Upami disade reginipun pinten kula nderek. Nek mboten disade namung dipun paringaken malah kepasang yogya katujuhe nginu kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun. Wondene pukulun mboten maringaken ayo nyuwun pangapunten. Sampeyan ngerti dhewe watake Bagong. Bagong nek ora kelakon sedyane aja kok menungsa lumrah. Dewa wae kula ora wedi. Arep tangan sampean papat. Nek upama gelut sampean mesti urek. Iso nyekeli kula nganggo tangan papat ning kula mboten wedi. Nun ngapunten lho pulun karena ngomongane anake Semar Siragil niku kaya ngeten iki sak penake dhewe. Iya ora dadi apa Bagong. Nggih, mula panjenengan kula aturi menggalih. Maringke pelem pertangga jiwa menapa jambu dipa nirmala siji-siji napa kula nuwun sewu ana dewa tak bondo teng mriki. Waduh saiki mendem apa ya? Dewa kok ditantangi lho, Truk. Mbok ya wis ben jenengane Bagong ki nek omong sak penake dhewe kok ora tau dipikir. Engko nek kedadian rak ming njur sambatra bapak. Bagong ki rak ming kaya ngono kuwi. Ngaten mawon lan paring dawuh. Wong pilahing. Kok malah janturan? Ora janturan ki sebutaning dewa Bagong. Nggih, kepripun? Yen kita nyuwun pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala Bagong, gandeng kita kuwi anake Kakang Ismaya. Mula ulun tentu maringake. Asli? Iya tenan. Yakin? Iya. Kula mboten pengin lho nek namung tinggal janji tok. Ora Bagong bakal ndak paringake. Saestu? Iya Bagong nanging ana syarate. Syarate napa? Bagong, Nun. Ulun kuwi susah. Sebabe ulun kuwi pendak-pendak sumurup karang wong tuamu. Ulun ki rumangsa sedih ati ulun. Lho, sebabe napa? Wong sak jagat ki padha nyembah kelawan ulun. Kabeh padha manembah kelawan Manikmaya. Ya Bathara Guru. Nanging ana siji titah ingkang ora gelem nyembah kelawan panjenengan ulun. Ora gelem tata krama kelawan panjenengan ulun. Ulun isin pendak-pendak dimidhangetake sarta dipiyarsake dening wong akeh. Sinten pukulun? Wong sing murang tata niku mang paring pangandikan. Mengke kula ajare. Wong karo Bathara Guru kok ora ngerti tata krama wong menungsa ora ngerti unggah-ungguh. Mangandika pukulun. Ulun kepengin. Kepengin apa? Pelem. Ora Bagong. Ulun kepengin titah kuwi mengko nyembah kelawan panjenengan ulun lan nglakoni tata krama selama ing titah liyane. Sinten titah menika? Ulun tak matur kelawan Kakang Ismaya. Nggih, mengke nggih Bapak nggih ben melu goleki. Kakang Ismaya, piye? Kula badhe nyuwun priksa menapa Kakang Ismaya menika tresna kaliyan Bagong. Sadurunge gareng karo Petruk, kuwi dadi anakku sak temene anakku sing barep ki Bagong. Wong iki dumadi ingkang sepisanan. Mula tresnaku karo Bagong ki ya lahir batin tenan, ora sembrono. Menawi panjenengan lahir batin tresna kaliyan pun Bagong, tegesipun Kakang Semar sagah nindakaken menapa kemawon kagem Bagong. Mesti wae gelem wong iki anakku sing tak tresnani. Selagine ngrawuhke kowe wae aku wani mergo dijaluki karo Bagong.
Nek ora tresna tangeh aku bakal ngrawuhake kowe ana ing padusunan kene. Menawi ngaten kula nyuwun. Kowe nyuwun apa Bathara Guru? Kula nyuwun Pelempertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala kula paringaken dhateng Bagong mboten namung setunggal nanging pinten kabetanipun Bagong badhe kula aturaken nanging setunggal syaratipun. Syarate apa? Kakang Semar, Kakang Ismaya kedah nyembah, kedah tata krama kaliyan ingkang rayipun Manikmaya. Kakang Semar karo Bathara Guru kudu tata krama karo Bathara Guru. Mula aku terus ganti salin sandangan warok. Karepmu piye? Guys ngene iki nek mung jak gelut aku ora wedi karo sapa-sapa. Bagong nek pancen kuwi syarate aku tak nyembah Bathara Guru, aku tak tata krama karo Bathara Guru. Aja. Pak. Kowe bapak kowe. Nek bapak dipaksa nyembah karo wong sing ora wajib mbok sembah, aku ora ikhlas. Aja sayang. Iya. Aja, Pak. Nek ora kowe arep ngopo? Wis iki tak uruse, ora usah melu-melu. Aku ora nganggo Pelempertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Nek Bathara Guru ora maringake, ora masalah. Kowe ngerti to, aku bekas maling. Ha iya. Pak colong Pelempertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Aja kuwatir, ora ming siji tak bedol sakwite. Bathara Guru. Lho. Bagong kok ora tata krama karo panjenengan ulun. Merga tembung sampean seklimah ning nyocok teng ati. Nyocok teng rasa. Iki bapak kula. Bapak kula niku wong terus. Dewa macem apa kowe nek kaya ngono kuwi? Gong ora kurang ajar. Kowe cerewet meneng wae. Ora nek wedi rasa melu-melu. Gong aku mengelekke. Petro bali ana. Lho kok bali piye to? Cah jire ora. Mengkaro Bathara Guru wedi dumedheke tangane papat nek tinju terus sarunge papat ngono piye aku ora wedi aku nggo sarung akeh banget ana sing tak plembongke barang. Bagong pancen lambene sak penake dhewe lha kok dadi kita malah getak-getak karo panjenengan ulun merga kowe ora tata krama ru lho iki Ismaya kowe Manikmaya teja mayane toga arep sampeyan iku dadi dewane para dewa. Ning kudune kowe iki ngajani karo bapak. Nek perkara Pelempertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala kok bapak kudu nyembah karo kowe. Ora iso. Ora mungkin aku sing ora ikhlas. Bapak gelem ning anake sing ora ikhlas. Yen ngono kita wani karo panjenengan ulun. Lho piye iki? Wis ganti training e pajake ra wani. Iki siap nek ben kok gelut. Arep kowe nggawa dewa-dewa Triamin Watanawa. Triamin iki sinden apa? Tridasa Watanawa. Wah, ndeng Tridasa Watanawa. Aku ora wedi. Apa anggem aku wedi kok njajal marep tak pamerke karo wong padusunan Pringapus. Nek dukuwe ora mung karo menungso, karo dewae wani. Waduh arep ngleleng kereng. Cerewet ngopo bali ngono. Ngopo to kok nundung aku terus ngomong. Kowe lambene elek. Ana wong arep tampil dadi seri kok. Kowe kok senengane ngono gegol-goli. Kakang Semar kados pundi? Aku tak lepas perkara iki wis kono. Perkaramu karo Bagong. Lah wong niatmu ya ora apik. Kowe ora nganggep aku ki Kakang. Najan to aku wis urip ning alam padang ning nggonmu duwe rasa gething keburu sengit karo Semar. Isih mbok ndem ning atimu. Mula nek nganti kowe diwaneni anakku, wis kuwi pitukane. Wong nyatane aku ki ya dewa. Aku ya duwe kewajiban tumrap Pelempertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Aku urung tau mangan siji wae, urung tau ngrasake. Anakku ming-ming ngrasake kok syarate wong tuwa kudu ndilat tlapakanmu ki. Kowe iki ndek nalar apa ora? Nganggo pikiran ngomong. Ora sak penake dhewe. Sirahe dikai mas-masan kaya ngono kok. Uteke ra jalan. Wah, kok dadi kaya ento. Gong kowe pikir wis kowe meneng iki wis kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan tak ajepane rek. Nek nganti Bathara Guru nesu, pedusunan kene dilebur, ora masalah. Ora masalah. Aku mati nang dusunku sebagai kusuma bangsa, mbelani bumi kelahiranku. Oh, Arom jenengku. Dikenang sepanjang masa.
Ora kaya kowe. Kadus kok jagake mengono genduran terus. Apa kuwi? Ana wong ngecapke gawe KTP ditarik 100 ki cuma model ndi aku tak takon. Ora wae. Oh, wae aku ngerti sambate masyarakatmu. Mula kowe iki ora bakal ditresnani. Ya wis ben ngarane ora ngono ya ora entuk dhuwit. Lah, kuwi gene kok. Saiki muni yo. Kowe saniki kersane pripun? Kita wani karo panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Bagong, kita wani karo para Jawata ditenono. Ulun metu saka ing padukuhan, nglumpukake para dewa. Ulun dawuh lamun Pringapus kene bakal tak lebur. Ora bakal ana titah ingkang urip ana ing Pringapus. Lah, kuwi apa ora jahat kaya ngono kuwi? Wis saiki aku tak takon, kawulaku salahe apa coba? Ora salah, sing salah ki Bagong. Nek arep mateni ana Bagong. Nek arep nglebur Bagong, ora nglebur masyarakatku. Masyarakatku sing ora salah. Hah? Kok ngono kok dadekke dewaning para dewa? Kok ngono kok dadekke petinggi ana ing Suralaya? Model apa kowe? Kowe iki nek upama uripe ning jagat, kowe iki dadi petinggi ning donya, aku wis nglumpukke massa tak kon demo kowe. Ora peduli aku. Aja ngembe karo wong kaya ngene iki. Arep piye? Arep lebur Pringapus ora ning kene papane wong Bantayuda. Kenteng apa Pak Kondene, Pak? Ah, wong ora iso tantangan kok. Kenteng kawat blabar waja. Kenteng kawat blabar. Blabar waja. Lena dae ora pinter ing blabar-blabar. Kenteng kawat blabar waja. Neng ngono dititani. Kowe apa aku sing iso unggul yudane? Wiladala metu njaba Bagong. Hah?